Ing salah sijine desa sing jenenge Sukamaju urip wong enom jenenge Malin. Dheweke urip karo ibune, dene bapake sing wis seda. Ing sawijine dina, Malin ngaturake kekarepan marang ibune supaya bisa diolehi menyang kutha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kula ngajeng pamit ning kutha, sapa ngerti kula kowe yakin nggak kan kerja ning kutha? Kerja ning kutha timbangan kerja ning desa. Nggih, kula yakin, Bu. Wis Ibu ijinaken hati-hati. Nggih, Bu, kula pamit. Malin metu teko omah badhe mlaku menyang Ratan gawe ngendhek motor sing iso ditumpangi. Lho, Mas Malin lajeng teng pundi? Kula badhe teng kota. Oh, nggih, ngatos-ngatos nggih. Ibune Malin menyang pawon lagi nyapu lan ngeluh amarga Malin ora tau mulih. Malin, piye kabare ning kono ora tau mulih? Ning kono karo sapa, Malin? Malin lunga menyang kutha golek gawean. Panggonan dheweke lunga nanging ora ana gunane. Nganti sawijining dina dheweke weruh wong wadon ayu blanja ing pasar. Nanging HP-ne wong wadon mau dicekel wong lanang. Ajar we. Iki nggih, kateng kula nggih, kula sayang jenengan sinten? Kula Malin. Singkate Malin tekan omahe Cahaya banjur kenalan karo ibune. Enggak usah kan, Dok. Kowe iki sapa? Kula Malin, kula saring desa, kami juga ingat sekali. Kula dari Siti Cahaya, nggih, Bu. Ama mungkin ndi, kula mboten gadah dia. Nyatene ae lho apa-apa. Mboten sarepot-repot, Bu. Wiwit kedadian kuwi, Malin diangkat dadi karyawan lan akrab karo Cahaya. Amarga akrab, Malin meh ora kelingan marang ibune ing desa. Dening ing desa, ibune Malin menyang kali ngumbah klambi. Ora let suwe banjur rabi. Sawise omah-omah karo Cahaya, Malin kerja dadi karyawan maratuwane. Ora sengaja kapale mampir ing desa Sukamaju. Panggonane dheweke lan ibune. Ana sedulur sing weruh Malin lan langsung ngandani ibune Malin. Mbak, ana apa, Mbak? Aku iku mau eroh Malin anakmu. Malin anakku? Iya, ning pinggir kali, sampean langsung mrono mawon. Malin anakku. Krungu kabar kuwi ibune bungah banget. Dina sing ditunggu-tunggu wis teka. Malin anakku. Wis apa, Mas? Rero, Dek. Aku ibumu, Malin. Aku sing ngrawat awakmu. Ibuku wis mati. Kowe ora kelingan aku sapa? Tak kutok kowe dadi watu. Dumadaan ing ngadyon ing lampah prahara teka angin kenceng, ombak segara gumebyar. Senalika si Malin dadi watu, amarga wis dilaknat dening Gusti Allah, amarga ora eling marang ibune.